Mas Gambul. Kawul. Aja padha ngece kabeh ana kuciwane.
ya iyo Ricik ricik ribise mustaka sedilaman iki bapak Ricik kumricik krimise wos teka sedelo maneh bapak wos teka nyong kaget aduh rikabet tanah bungkus petak iku isi apa Weh, salah. Kayaknya ya Mbak Yu. Walah Jan, full ceria. Iya, ceria iki. Ceria tenan nih. Piye to Cas do maem po iki kabeh iki? Urung ya? Durung, oh urung to. Apa wis do jajan bakso ning ngarepan kono? Oh ndak iya. Nggih, semoga Mas Gusti. Jeng ngaturaken pambagyo kalujengan wilujeng siang sagung dumateng ingkang hamengku gati menika sinten Mbak Tari. Urung kenal. Aku mungkin nggur salaman tok mergane tak takok. Oh, bersalaman tok niki. Selamat datang ngono ya. Menika nuwun sagung dumateng ingkang hamengku gati tiang sepuhipun Dik Muhammad Ihsan Saputra. Oh, nek kene soalnya tulisannya tasyakuran Kitan Muhammad Ihsan Saputra. Lah ngono. Bener kok, Mas. Bapaknya dan ibunya mbuh kira kenal. Nanti kita kenalan di belakang Mas Gusti. Oke, sedaya para warga dusun Petung bangun jiwa kasihan Bantul nuwun kula nuwun atur pasugatan nyawiji kula sak kanca kuda kencana ingkang mijil saking tlatah Pendul Argorejo Sedayu Bantul. Atur pasugatan wonten ngarsanipun panjenengan sedaya nuwun dawuh ingkang hamengku gati tasyakuran kitan. Dongane apa Mbak Tari?
Kitan. Oh, kitanan. Dengane kitanan kini aku langsung tak jujubi Mas Gusdi. Iya. Selamat menempuh bentuk baru aja. Selamat menikmati bentuk baru. Bermenengku siji. Besok digunakan sebagaimana mestinya. Nek wis wayahe yo. Mas. Iya. Dongamu apa, Ta? Aku Mas. Muga-muga Dek sama mau Mas. Dek Muhammad Ihsan Saputra. Muhammad Ihsan Saputra bisa menjadi anak yang soleh, berbakti kepada orang tua, Monggo diamini ibu-ibu. berguna bagi nusa dan bangsa. Lan iki agama ugi negari. Aku mbaleni Mbak Tari mau jadi digunakan sebagaimana mestinya. Lah iso, iki ketika kudu sudah diluruske saatnya. ya. Oh, Heeh, iya. ngono ki lho, Bi. Aku ndak Sing penting aja kaya nek gambul iki. Awur. aja kaya yoga-yoga iki ya, Le. Aja. Yoga-yoga iki ngono statusnya ning KTP itu sudah kawin belum menikah. Belum menikah. Tapi realitanya apa Mas Gusdi? Apa meneh sing ngedang batang iki lho. Wah, Rusak iki. mau ulang-ulangane. Iso, lagi boncengan munggah kae aku ketemu kok. Ada. Bobrok. Oh, sik anu. Kali urang jarene penak. Kowe tak sayang cepel mbok tolak. Pinggir jurang kaline budak. Kowe tak sayang Matamu cicak. Wes. Ya, lagu yang ada di list apa? Oh, jadi Oh ya. iya. Enggak. Yo ya, iki jumbo kalian swasana. Metu saka lise ora apa-apa. Ora apa-apa Iki ya, jurung Mas. donga pangestu dinggo sing tetah. Sing tetah. Ayo bawa anak kucing. Oh bahaya. Oh anu Mas sing ajeng Pusing. Oh anak kucing. sing ajeng bawani menika Mas Gambul monggo. Monggo Mas Gambul. Monggo Mas Gambul lho, dak ora krungu to. Ayo Kle. Sikat Kle. Ya Mas Abi wae Mas Abi. Ayo Bun. Wah, suara itu kok Bun. Anak kucing ngene iki lho Mas. Ngeong. Wes muni dong Mas. Cik. Oh, wes muni ya. Mas niki Mas Gambul tambahi Mas. Semuanya ini sepertinya minta ditambah sedikit nggih. Oke. Sewu operator, efeknya juga ditambah dikit, heeh. Iki suarane ning dhuwurku kene iki soalnya. Ngambang. Gonku kan nang isor ya? Hah? Gonku kan nang isor. Baluh Ya? mah kualian lho. Ya tapi. Ya. Heeh, kuwi didukke sithik ya ora apa-apa, Mas. Anakku sing bagus. Wah, ngene iki. Suaraku bosok dadi apik. Menggelegar to Mas. Mergane ngopo Mas? Ya sone to ya. Oh, Dewe besok pintar sekolah bacot kita. Yen wus bisa nyambut gawe kudu mlaku sakmes dine ning ndi ya iki mau? Lali len utok kok ya Mas. Turu kok ngegong mana turu ya. Sesukne nek ngantuk tinggal ngomah. Oh, sana Ari Cicit. Mangga minggah Mbak Tari ya.
Nasping, ora oleh medun sikile. Nah, oleh medun Dimas nggak boleh ya kakinya nyentuh tanah yang satu. Dadi kan ngene iki. nganti musiknya muli. Iya, Dadi kan kose. ngono ya, ngetes Kose. kayak gitu. 5 menit ora apa-apa Mas Ora Adi. apa-apa. Keju. Nganu, iki mau rek mulai jam pira? Oh, nek mau sak durunge luhur. Iya. Kamu nanti kena denda ya, nggak boleh ya, nggak boleh. Kuis kadung medun. Hatiku. Hatta gunung bapakmu ayai wajiban yen wis rampung nuli kondo terus wakoro Ya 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 ya. Okta Salsabila. Damel napa Mas Gus? Apa ya? Apa ya? Apa ya? Apa ya? Marameng atiku Lagi seger men yo. Gandeng panas keterak panis jet nganu banyu. Seger kita Mbak. Seger banget. Ngono ra jajak kancane. Waduh. Oh gelem gelem. Sampun ngatur Mas, tembang-tembang lagu Putra Nuswantara spesial kagem Dik Muhammad. Muhammad Ihsan. Anjir. Ya. Bocahnya sing ndi to jane iki? Oke, hempun dia die. Yang mana? Adiknya yang mana? Sing jaipong jare. Lah kok Mas gede?
Gula supet gula bali nek kuwi. Aku wis Dah bayangkan aku nyupiti wong kok ngono ki. Aduh. Kok ora masalah le alot di. Nggur bebah Mas tenan. Gur kaya hutan ngene iki lho. Alah Bobi. jan, ambek tenan. wis tak cukur ya. Wis tak gundul. Ini lagu selanjutnya. Wah. Iya, yang ada di daftar list apa Mas Gusdi? Ada Ninggal Katresnan, Puspitonolo, Ugi Layang Kangen. Anjir, Ya. dipinangkan setunggal bekas tunggal. Dipinangkani. Dek Dimas kenapa Dek Dimas? Gak kuat. Wih. Wih lah. Nes ngene iki ora dik no ya. Terus apa? Bah wong wis kesurupan. Woi. Durung iki urung dadi ya. Urung kok iki. Monggo nderek ndoro-ndoro ya kok sing pun dirumien ya. Ya. Disukani lagu menapa Mas niki Mas? Oh nggih wonten pamundutan lagu Ninggal Katresnan niki saking tiang Magelang. Rayan. Monggo Mas Ginanjar. Kuda kencana lagi. Ayo ngadeg. Nangis sajroning atiku. Nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu ora krasa aku kudu sampai karo sapa. Jono srek srek on srek srek